winantu sagung pakurmatan kasugengan karaharjan lan katremen mugi tansah kasarya wonten hangganing para samusresna pangembating negari ingkang satu pantes sinugata sagung pakurmatan kula tampi kanthi suka renaning penggalih salajengipun bismillahirrahmanirrahim winantu sagung pakurmatan kasugengan karaharjan lan katremen mugi tansah kasarya wonten hangganing para samusresna pangembating negari ingkang satu pantes sinugata sagung pakurmatan para tamu kakung mewah putri ingkang dahat sinutan sono langkung-langkung katurun ngersanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian ingkang dahat kula bektosi malikinipun ugi katur wonten ngarsanipun Bapak Profesor Dr. Haji Bambang Sumarjoko MPD ingkang tinangannya kepareng kesulih salinanipun ingkang dahat pinundi saderengipun kawula matur awrat muli dawuh saking sanipun Bapak Suprayitna sekalian saking Boyolali kinen kepareng matur sanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan kanthi menika minangka perwaning atur langkung rumiyin sumangga swahe kula dherekaken ngunjukaken ras puja puji suka tuwin syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Injawit saking paringipun rahmat hidayah lan inayahipun ingkang tumanduk dumateng panjenengan sedalasan kula kacihna ing ari kalenggan metaksih pinarengaken saged kempal manunggal wonten dalem pahargyan menika kanthi wilujeng niskala. Ingkang salajengipun menggah wigatos sing pisuhan kula sakutra ing ari kalenggan menika inggih nuhani dawuh timbalanipun Bapak Haji Supratyo sekalian menggah wigatos sing ngatur ingkang sepisan panjenenganipun ngaturaken salam saha taklim mugi katurunganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian dalasan para keluarga miwah para lenggah kanthi wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanthi tangkitane wekdal ingkang sampun kawuli panjenenganipun Bapak Haji Supratyo sekalian kepareng tinepangan pangandikan kalian panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian menggah wigatos sing pangandikan kepareng hanya katakan hanggenipun pasderan sumitran kanthi sarana jodohaken putranipun ingkang mijil jalu ingkang nampun anak Mas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang kepareng badhe hanjatuk rami kalian Nikan Ayu Roro Anis Kurnia Ramadhani ahli media kesehatan inggih atmojo pun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian inggih dayanipun sampun manunggaling pangandikan kanthi menika ing titi wanci punika panjenenganipun lumantar kula nyaosaken sekar cempaka mulya ingkang nembe saselih inggih ingkang awujud badhe penganten jalu kanthi panjenenganipun menggah dumados ing sarimbit mewah sakembaran kepareng wisda anut satataning adat widi-widana ingkang sampun senengker saha ingkang sampun lumampah wonten ing Surakarta adiningrat menika manggih kasumanggaaken sautahipun wonten ngarsanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian lumantar panjenengan ingkang salajengipun mbok bilih hangganipun sowan ing titi wanci menika kirang mrani penggalih panjenenganipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian nyanipun Bapak Haji Supratyo sekalian lumantar kula mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangsami kanthi pangajab dauping putra siwi mugi tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala satemah kadosaken satunggaling pasangan saha keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tansah manggih kabahagiaan fid dini wa dunya wal akhirah Allahumma amin. Kados namung cekap semanten mekaten aturipun Bapak Haji Supratyo sekalian lumantar kula ingkang pungkasan
Sampunanipun pahargyan mangke sampun purna. Kula sagodrah kepareng nyun idipalillah nyun pamit wangsul madal paswanan saking dalem pahargyan menika ngantos dumugi ing Boyolali kanthi pangajap mugi nyuwun tambeng barokah pangestu. Mugi bidal kula sagodrah saking papan menika dumugi Boyolali tansah pikantutanipun Allah SWT manggih kalujengan tebih ing sambikala. Mbok bilih namung menika ingkang saged kula aturaken kathah kita para basa minggahipun kirang subuh situangken kula matur kula tansah mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangesami ing wasana wallahul muwaffiq ila aqthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Penyanipun para pinisepuh, para tamu sinedahan ingkang tuhu kinurmatan, penyanipun Bapak Mawardi SPD saha sedaya pangombyong temanten kakung saking Boyolali ingkang tansah winengga ing kinabekten. Keparengna kula matur sulih saking penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian matur nampi menapa ingkang sampun dipun aturaken penyanipun Bapak Haji Suprayitno sekalian lumantar penyanipun Bapak Mawardi SPD. Namung langkung rumiyin monggo kula dherekaken ngunjukaken puja puji pujiastuti dhateng ngarsa Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala. Dene saking idipalilahipun saking nikmatipun penyanyi kula sami saged pepanggihan tetunggilan wonten ing wisma mriki kanthi kawontenan sae. Penyanipun Bapak Mawardi saha sedaya pangombyong. Penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian. Ngaturaken ingkang sepindah ngambali ngaturi pambagya wilujeng rawuh dumateng penyanyi sedaya. Sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan awit penyanyi sampun kersa rawuh netepi menapa ingkang sampun dados pirembagan rikala. Ingkang angka kalih atur salam taklim saking penyanipun Bapak Haji Suprayitno sekalian dhateng penyanipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso sekalian kula tampi kanthi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kairing panyuwunan mugi sedaya kesainan berkah saha rahmat saking Allah Subhanahu wa taala tansah kaparingna dumateng penyanipun Bapak Haji Suprayitno sak keluarga lumeberipun dumateng kita sami. Amin. Salajengipun pasrah panjenengan inggih menika anak Mas temanten kakung Kamas Bagus Saiful Dwi Priyatno sarjana hukum ingkang badhe kawisuda ing samangke kula tampi kanthi suka renaning penggalih. Salajengipun mangke badhe dipun acarani dipun suwunaken tambahing berkah pangestu dumateng para pinisepuh para tamu sedaya. Mugi hanggenya badhe lumban wonten ing bebrayan agung tansah manggih bagya mulya wiwit sak menika dumugi sak lami-laminipun. Amin. Salajengipun dumateng panjenengan Bapak Mawardi SPD saha sedaya pangombyong mugi kersa ugi hanya kecaken anggenipun lenggahan ngestreni pahargyan ing siang menika ngantos paripurna. Dene mangke kunduripun
ndherekaken sugeng mugi tansah pikantuk keselamatan dumugi kintalipun piyambak-piyambak. Amuk bilih ngaten ingkang saged kula aturaken. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.